Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli badrin wa ahli hudin khulafai rasyidin al-mahdiin sayyidatina Khadijah al-Kubra sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Jilani sayyidina Syekh Abdul Hasan Ali Asyadali sayyidina Syekh Muhajirin Allah Ahmad bin Isa sayyidina Syekh Muhammad Qaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi sayyidina Syekh Bakar bin Salim Fakhrul Wujud sayyidina Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani sayyidina Syekh Abdullah bin Alwi Al-Haddad jami'i masyaih tariqan naqsyabandiya khaliqiyah wa usulihim wa furu'ihim wal muntasibin ilaihim wa ahli silsilatihim jami'il awliya fadu'a qurrah muhadithin mu'allifin mufassirin sunnahki Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari jami'a awliya itis'ah sun Syekh Jafar Shadiq waliyullah Sayyid Umar Said waliyullah Radin Syahid waliyullah Sunan Gunan waliyullah jami awliya'i hadihil bahtah wa ulama'iha sallallahu sayyid Muhammad Maliki sallallahu hibah Jubair Tahlan Ramaki Arwani Amin Bambai Mun Jubair Habib Ja'far Al-Kaf Ramaki Masnahi Ramaki Ahya Arif Ramaki Ahmad Muhyiddin Ramaki Hisham Ramaki Hambali Sumardi Ramaki Turehan Ajuri Ramaki Abdul Rahim Ramaki Abdullah Salam Ramaki Mahwal Ramaki Mahsyur Ramaki Fakih Imam Ramaki Zaini Bani Masmi'a Bani Faimah Ramaki Benu Sahil Ramaki Ma'ruf Asnawi Ramaki Ma'ruf Zubair Ramaki Ma'ruf Irsyad Wa Zawjati Ramaki Abdurrahman Wahid Habib Salim Alin Terus Habib Sekaf Al-Mahdi Ramaki Asrari Ramaki Yasin Jalil Ramaki Isa Al-Mahfud Ramaki Mahfud Duri Habib Hasan Ramaki Habibullah Ramaki Munir Hisham Ramaki Masjid Kamil Abdus Obah Ramaki Ismail Ramaki Hanif Muslih Ramaki Isha'arani Ahmadi Azuzadi Ramaki Tim Yati Rahe Sunnah Ruhi Walidi Wa Walidati Wa Walidai Zawjadi Wa Khalati Amina Wa Akhina Wa Wi Wa Zawjadihi Wa Jami'i Ahli Man Hadhara Dal Majlis Alladina Sababuna Bil Iman Anna Allah Yatawashahum Bil Rahmah Wal Maghfirah Wa A'ada Alayna Min Barakatihim Wa Asrarihim wa nafahatihim wa ja'alana wa awladana wa umata Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadin muhtadin barin muttaqin salimin walimin mu'afin min kullil balaya dunyan wa ukhara al-fatiha a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alameen Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Uhdina Shirat Al-Mustaqim Shirat Al-Ladhina An'amta Alayhim Ghayril Maghdubi Alayhim Waladdubi Rabbi Ighfirli Wa Liwalidayya Wa Lilmu'minin Amin Bismillahirrahmanirrahim Qala al-mu'allifu rahimahullah ta'ala Wa fil ghayati lan kesebut ing dalam kitab al-ghayah Lil hisni karangane Imam Hisni Qala ngendika as-sayyid sapa wong kang mulya al-jalilu kang agung Dirar bin Amr yaitu Imam Dirar bin Amr ngendika ngeten Inna kauman temenan sedune kaum taroku iku lamun padha ninggal sapa kaum al ilma ing ilmu wa mujalasata ahli ilmi lan ninggal derek lenggah dateng ahli ilmu wong do mau ngaji dora tau kumpul kiai senaja wattakhadzulan nuli padha gawe mahariba ing pira-pira panggonan salat wa sallallahu lan padha ngempeng salat wa shaumu lan padha ngempeng poso hatta ya bisa saengga garing jildu ahadim kulite salah sijine kaum ala azmihi kantel marang balunge basa jawa karek longlit
Nek ana kaum dak gelem ngaji, ra tau awor ulama, senajan angger nggon dinggo ninggon salat angger kampung ana masjid, angger kampung ana musala, angger kampung do salat do poso, tapi do mung ngaji. Khalafu mongko padha nulayani sapa kaum marang perintah Allah lan Kanjeng Nabi. Mergo nulayani perintah fahalaku mongko padha rusak sapa kaum. Sebab napa? Ngamal akeh kaya apa nek mboten dingelmoni ora dadi, nek ora dadi padha karo ora ngamal. Wong sing tanpa ngilmu ngamal hasile karo madorote gede madorote. Contoh wong nukang ora ahline, hasile karo rusake kata bunyi, kata rusake bengkel sepeda motor ora reti cara, wong buka mesin kok nganggo gandeng, ayo remek kabeh. Jadi anggere motor gorono ora tambah apik malah tambah rusak. Goro-goro nih orang nganggu ngilmu. Ibu-ibu bapak teko bawa ayam utuh, ayam kampung sisa wis disembelih dibubuti resik ra karuan lho mak dimasak bareng bar zuhur wis mateng mak wis jake cedukno lho ayam re didutuh kunci. Waduh ayo orang ngalor orang ngidul lah. Non, jeneng ini ora paham masa, malah ra enak kabeh. Walladzi demi zat la ilaha sing ora ana pangeran illa ghairuhu saliyane Allah. Demi Allah sing ora ana pangeran kejaba Allah. Ma amila ora tumindak amilun sapa kang ngamal. Ala jahlin sertane bodho. Ne ana wong tumindak mongko bodho ora ana liya illa kana kejaba ana ma apa perkara yufsidu kang ngrusakake sapa mau iku aksara luwih akeh mimma dibanding perkara yuslihu kang bagusake sapa okay. Wong urung reti ilmune kok tumindak hasile karo kerusakane gedhe kerusakane ngantos Imam Dirar wa udawo nek ana kaum domo ngaji domo lungguh karo ulama senajan do ngempeng sholat ngempeng poso ngesek lunglit karek balung karo kulit iku ijeh do ora anut perintahe Kanjeng Nabi perintahe Allah akhire do rusak. Wasofa nyipati sapa Imam Dirar hum ing kaum mau disipati bil halaki kelawan rusak. Tambihun utawi pepenget, isine pepenget. Inna awwala wajibin setune kawit-kawitane barang wajib. Alal abai kang kudu dilakoni para bapak. Lil auladi disampaikake marang anak-anake. Wong tuwa iku sedurunge mulang anake apa wae pertama kali wajib apa? Ta'limuhum iku mulang anak diulang nek anan nabiya setune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bu Isa iku diutus bi Makkah ta ana ing Makkah. Wa matalan seda sapa nabi wa dufinalan disareake bil Madinati nok Madinah. Niku lho anggere warai sholawate Mbah Ma'ruf Irsyad wis katut niku Kanjeng Nabi Muhammad dilahirno ana ing Mekah dina Isnin wulan Maulud taun gajah wulan Maulud taun gajah ramane Sayyidah Abdullah ibune Siti Aminah terus niku wis katut kabeh niku. Selawate Mbah Ma'ruf Irsyad niku. Ana udeg-udeg bareng. Pancen niku wajib. Apa pentinge?
ketoke kaya ngono penting menanamkan ketokohan Rasulullah di dalam hati anak sejak usia dini ini penting. Mergo iku kok nggawa pengaruh ke depan. Uang iku angger wis mentokohkan seseorang. Pola pikire wong mau, gaya hidupe wong mau, perpakaiane wong mau iku niru sing ditokohno. Lah bocah-bocah saiki tokohe bintang film. Lah mulane gayane ya kaya bintang film. Pakaiane anut bintang film. Pakane wong desa, makane wong desa, anake gayane kaya bintang film. Pakane ngedos ra bakal gelem ngewangi do HP-nan. Melu ngewangi ngedos tanang lho. Wong potong kue kaya artis bukan ngedos, Pak. Ora bakal. Kadung salah asuh hari. Dite. Iklam becewara sira supaya diwerohana nek anna awwalana. Setuhune kawit-kawitane perkara yalzamu kang wajib apa ma al-mukallafa ing wong mukallaf. Mukallaf niku napa? Wong sing dibebani hukum. Wong sing dibebani hukum ku sing piye? Balek tur duwe akal. Ku diarani mukallaf. Wong iku sedurunge balek, sedurunge duwe akal ora dibebani hukum. Dikon salat ya ora, dikon poso ya ora, dikon sembarang ya ora. Akhir napa? Durung balek tur ora duwe akal. Dadi nek kepengin gratis ora salat, ora poso selawase anggere iso bayi terus utawa gelem edan wis gratis kabeh. Domo edan kok arep mau salat ya ora oleh. Kabeh wong mukallaf wajib ta'allumu syahadataini apa mempelajari syahadat loro. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kudu paham sak maknane. Wa maknahuma lan maknane syahadat loro. Nek wis hafal sak maknane wa jazmu i'tiqadi lan uli mantepake i'tiqate mukallaf. Aja ngesek kena diowah-owah. Wis diomongi wong model piyae tetep keyakinane ora ana pangeran sing hak disembah kejaba Allah lan Kanjeng Nabi iku utusane Allah. Ku manane jazmu tikoti. Nek wis ditekadno yakin mantep ngasih ora kena diwawah, summa ta'allumu dzahiri ilmi tauhid. Nuli mempelajari dohir-dohir ilmu tauhid. Dohir-dohir ilmu tauhid contoh Gusti Allah iku dat sing wajib wujude mohal adame persipatan sifat sempurna mohal kekurangan. Sifat wajibi Allah rong puluh wujud idam bakok satu-satunya. Maknane wujud, ana kidar, maknane dingin tanpa kawitan, bakok langgeng tanpa pungkasan. Iku maknane dohir-dohir. Ora usah jelimet-jelimet wujude iku nafsi dzati nafsiyah apa piye? Ora wae. Upama ora ngasih mudeng, ora ngasih dosa. Ning ngerti wujud iku maknane ana. Iku pencegah. Kudrat maknane kuwasa. Senajan nek ditakoni kekuasaane Allah kepiye wae aku ya ora ngerti ya ning aku pokoke yakin Gusti Allah iku kuwasa. Ora tak ngasih ora kena diuka-uka. Senajan ku nek wis tekan mburi kudrate Allah iku ta'alluq rengone barang mungkin. Nah iki aku kudu ngertoi, dingertosi. Tapi upama meso ora ngertos ora ngasih dosa. Mergo iku khusus wong sing berpendidikan. Ta'aluk iku gumantung tumonjone perkara marang perkara liya niku jenenge ta'aluk. Kok nek ora paham ta'aluk nek satu saat diomongi wong-wong sing do seneng nggegila
ngowah-ngowahi aturane wong kuno. Upama niki, Gusti Allah kuwasa kangge era, kuwasa gawe gunung, kuwasa, kuwasa gawe laut, kuwasa langit sembarang iso. Iso gawe anake dhewe tadak. Nek ujug-ujug ning takon ngono ning jawab piye? Gusti Allah iku kuwasa gawe anake tadak, mbok jawab piye? Kuwasa kok yo bayar. Yo ora kuwasa berarti ra isonan. Jawab e. Ora kena mbok takokno ngono. Lah piye kok ora kena? Mergo iku barang mahal. Barang iku nek mahal ora bakal wujud kok mbok takokno iso gawe anake ta ora. Berarti takonmu sing keliru. Nah, terus diwarai karo ulama ta'aluke kudrat nanggone barang sing mungkin. Barang sing mahal ora dita'aluke kudrat. Jadi aja mbok takokno ngono. Contoh barang mahal iki botol nggih. Botol sak menten. Terus ana wong, Gusti Allah isa tadak nglebokno onta nang jero botol iki. Oh, botole ra kena dirubah, ontane ra kena dirubah. Jawabe, kowe ling takon sing gendeng ngono. Lah wong cilik esmene dileboni unta gedene semono ora oleh dirubah, iku jenenge barang mahal. Barang mahal kok mbok takokno. Nek ngene iso. Gusti Allah iso tadak nglebokno unta ring jero botol iso. Botole digedhekno, ontane dicilikno. Nek botol cilik digedhekno iku mungkin, unta gedhe dicilikno ya mungkin. Tapi nek kahanane botol cilik semene dileboni unta iku mahal. Nek mahal aja mbok takokno, Gusti Allah iso ta ora. Kuwe sing keliru le takon. Jenenge ta'aluk. Contoh malih sampean ditakoni. Wadung kula ndep tak ketul. Wadung. Andep ra? Senso. Kena nggo nyukur ta ora? Iku sing takon sing keliru ra? Senso kok mbok kon nggo nyukur. Senso iku ta'aluke nang kayu ora ring rambut. Nek kegelem lha cukur nganggo senso. Ben resi sandase. Ngene. Terus takon ne, silat landep ta ketul? Landep ra macake nggo negor wit klapa. Kowe gendeng ning takon, wong silat kok mbok nggo negor wit ora ta'aluke. Paham ya? Ngono iku angil, sing angil-angil ngono iku lamun ora paham ora ngasek dosa. Iku carane wajib mempelajari dohir-dohir ilmu tauhid. Wasifatillahi lan mempelajari piro-piro sifate Allah Ta'ala. Titik. Wa ilam yakun senajan orang nopo oleh mempelajari anid dalili iku metu saking dalil. Senajan nanti takoni dalili ora reti rama sana. Wajin wong awam. Gusti Allah ku kidam kan. Dalile apa? Aku yo ora ngerti ya. Titik. Mele. Nek wis paham tauhid senajan dohir-dohir tok. Summa manuli memahami perkara yang taju kang butuh sapa ilahi marang ma li iqamati faraididin kanggo jumenengake pira-pira fardune agama. Wajib paham ngilmu-ngilmu sing nerangno carane ngelampai wajib-wajibe agama. Contoh ka arkani sholati kaya mempelajari rukun-rukune sholat. Kaya iso sholat kan? Saget pak. Apa macae? Takbiratul ihram dibarengi karo niat. Terus maca fatihah dalam keadaan ngadeg, terus ruko satu makni naik, terus iktidal satu makni naik, terus sujud pertama satu makni naik, terus lungguh antarane sujud loro satu makni naik, terus sujud kedua ngono, terus nek sholate subuh ping pindho, sholate maghrib ping telu, nek sholate
asar, isya, zuhur, peng, apa? Niku jengene wis paham. Tapi nek wis reti sholat, wis piye? Do sholat anger linggah terus meneng, berarti dosa kowe jek. Ora paham sholat. Contoh ka arkani sholati kaya ngaweroi pira-pira rukune sholat. Wasaumi lan poso. Reti rukune poso. Wasuruti malan pira-pira syarate sholat lan poso. Mulane sholat iku wajibe nek wis balik. Poso wajibe ya nek wis balik. Ning kene kok dikon ngaji sedurunge balik. Mergo angel. Angel dikono wektu. Nek ngasih anak kita mboten dibekali ngilmu-ngilmu sing wajib, besok sing rugi orang mau anak kita tok, kula jenengan. Mergo besok tanggung jawabe wong tua dihisab ditakoni kabeh. Nek ngasih anak tumindak dosa, wong tuane melu nyonggo. Tapi suwalike nek anak tumindak ibadah, wong tuane melu bunga. Mergo melu entuk ganjaran. Wa zakati lan mempelajari rukune zakat, syarate zakat. In malaka nek anjen duwe malan ing bondo nisoban kan wis tutup jatah nisab. Nisab mangke wonten bahasane piyambak tengene bab zakat. Batas mulai kawit zakat iku jenenge nisab. Titik walau kana senajan ana gunaka ana ing kono saen sapa tukang narii zakat. Senajan ana petugase dhewe ning bagi wong sing duwe usaha wis ana nisab wajib mempelajari hukume zakat. Titik. Wal haji lan ngawroi syarat rukune haji nek panjen ingkana lamun ana sapa mustati'an iku mampu lahu kedue wong. Nek durung mampu durung wajib belajar bab haji. Nek wis daftar untuk kuota wajib belajar bab haji. Nek urung daftar kok ngaji bab haji malah ngentek-ngentek no waktu. Alung gumbuh kae nggo daftar. Wonten tiyang sowan teng kene bagi turehan. Assalamualaikum salam. Ana apa Kang? Badhe kepengen ngaji bab haji kali njenengan, Mbah. Sampun daftar dereng. Benjing mawon nek pun daftar rene tak warai. Wong haji ku angel malah ape dimulai suwe malah wayahe makat lali. Mane setiap haji ana manasek khusus bab haji ngasek beberapa kali pertemuan. Go haji ku wajib peseng kuwasa diwayahi haji nggih. Tedungakno supaya umat Islam ingkang nembe haji dipun jagi dening Allah, dipun tampi hajine dados mabrur, kondur, beto barokah sak anak bojo keluargane lan tangga-tanggane. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah. Haji niku ngoten nggih. Ana sing wis daftar rasido mangkat. Mergo urung entuk kuota mati. Ana sing daftar wis entuk kuota rasido mangkat, ya mergo mati. Ana sing wis daftar entuk kuota wis karek mangkat ora sida mergo hamil. Ana sing wis daftar entuk kuota ora hamil tekan jedah rasido haji mati. Iki sing akhir-akhir niki sing gagal mangkat niku sing durung daftar ya. Durung daftar ora mangkat, daftare durung. Niki wong haji ku tergantung len jawab panggilan. Panggilane Nabi Ibrahim nopo panggilane malaikat Jibril. Kabeh dipanggil tapi urung mesti jawab kabeh. Mulane kadang dipanggil kabeh
sing ngongko sipakane tapi sing jawab anake mulane sing mangkat sapa anake tonggo kula ngoten sing daftar ibuke waya mangkat sing lungani anake mergo nalika diundang ibuke ra jawab sing jawab anake di sing jawab mesti mangkat haji ora bakal ora iku undangane Nabi Ibrahim. Dite summa alal ahkami nuli wajib ngawruhi pira-pira hukum alati yaksuru kang akeh wuku uha apa terjadine hukum nek pancen in arada lamun ngarepake sapa wong ayubasyira yen to nandangi akdan ing akad bayan iku rupa dodolan kana ana apa akad au gairu to liyane dodolan. Nek pancen dhe'e mau dalam kesehariane duwe penggean dodolan ngel apa kewajibane tambah wajib ngaji bab dodolan. Nek wong mau kesehariane bukaene iku buruh ya kudu ngaji bab buruh. Ora usah ngaji bab dodolan buruh iku ora dodol. Jadi delok penggeane dewi-dewi. Contoh kal arkani kaya ngawerohi pira-pira rukune dodolan wasyuruti lan syarate dodolan la siyama luwe-luwe firrai bawiyati ing dalem perkara sing ngandung elat ribo liman kanggone wong khodo kang nandangi sapa wong via ing dalem urusan ribo iku nek darti iso-iso terjebak nanggone riba roh-roh watenge kebak barang haram mongko dak sadar le wong rumangsane wis mbukae jebul keliru dite meneh wa kawajibatil qasmi lan kaya dene ngaji tentang pira-pira wajibe ngilir bena zaujati antarane pira-pira bojone anjen bojone bunjul kok siji ya ngaji ini kudu diboi carane ngilir bojo wal kiyami lan carane ngrumati bil mamaliki kelawan para budak nek wong mau duwe budak ya kudu ngaji ngilmu bab ngrumati budak wajibu lan wajib aidun halimane ta'allumu dawai amradil qalbi mempelajari tambane penyakit ati. Jadi manusaku kudu ngaji penyakit ati ku apa kabeh terus carane nambani piye. Contoh penyakit ati kal hasadi kaya hasud. Hasud iku wong sing nalika wong liya entuk nikmat atine ora seneng. Jadi nek ana entuk nikmat ku dhek ora seneng, seri. Waria ilan rio wal ujbi lan ujub. Ujub niku napa? Gumun-gumunno awake dhewe. GR. Bar wiridan ya terus atine metutuk ngene iki lho sak desa sing iso ngene iku aku tok. Nah, iki jenenge ujub. Wong sing iso ngene kaya aku kurang ana. Pancen rumah saku aku tok. Lah mine ujub. Wal kibri lan sombong wong sing rumangsa luwih apik dibanding wong liya senajan mung sandal japite. Wah, sandal japit ku apik dibanding wae jahat. Meniku wis kelebu sombong. Kuwi penyakit hati sumber pertama niku napa? Ora memahami qada qadar. Wong sing hasud mergo dak roh kodok kodak. Kowe lapa tak kok srik ning wong iku? Wong kok anggo sithik tuku mobil ae. Lho kok limbo srik iku lapa? Wong ndek eling tuku mobil iku wis ditulis dening Allah nak lah mahfud sedurunge bumine digawe, sedurunge lah mahfud digawe. Ha kok mbok gedhingi iku? Riya maknane kepengen dilem. Iku ya mergo dak reti kodok kodok sing kepengen dilem apa nih lu aku kan lomo li suke terus sing gawe lomo sapa Allah sing gawe suke sapa
Allah. Sing ngobahno atimu gelem ngedum duit sapa? Allah. Ate mbok golekno riya ku lha apa? Berarti kowe ra roh kodho kodha. Wong sombong ya ngono. Kowe lha apa tak kok sombong? Lu aku ngalim to. Waliane aku do bodho-bodho. Sing mbok go sombong apa? Ayo aku ngalim. Sing gawe ngalim. Allah. Allah wis nulis sedurunge bumi digawe ditulis kowe bakal ngalim. Lah kok mbok go sombongan iku sing mbok go sombong apane? Jadi kapan kodok kodare ora paham nimbulno segala macam penyakit ati. Kanggo nambanine ya kudu dikencengi imane marang kodok kodar. Titik. Waktika dumalan nekatake apa mawon waroda kang temeka bi kelawan ma'al kitab apa Quran was sunnatu lan hadis. Kita wajib nekatake bilih sedoyo sing didhawuhna Quran, sedoyo sing didhawuhna hadis mesti bener. Iku carane nata iman. Nah, mapan no ati renggone iman niku suwi sangat. Polane sampeyan nangen-nangen. Kanjeng Nabi dandani imane wong Mekah niku 11 tahun kurang lebih. Iku khusus dandani iman. Durung diwarahi salat 11 tahun niku. Wong Kanjeng Nabi nentuk wahyu pertama salat niku Isra Mi'raj. Isra Mi'raj ku meh hijrah. Di sekitar Kanjeng Nabi yuswa 50 tahun. Berarti 10 tahun, 11 tahun kurang luweh. Iku nata imane wong Mekah. Ajeng berangkat teng Madinah kirang-pirang wulan, Kanjeng Nabi lagi entuk wahyu ibadah pertama yaiku salat. Jadi 11 tahun durung dikon apa-apa. Durung dikon poso, durung dikon salat, durung dikon zakat, durung diwarai cara-carane nikah, durung diwarai cara-carane haji lan sembarang kalir. Kono nata iman riye. Babul wudu ibab mertelake wudu. Wudu niku tuminda sing kanggo ngilangno hadas cilik. Jenenge wudu. Wudu yaiku basuh rai sakteruse ngasek pol basuh sikil dibaringi kelawan niat nalika basuh rai. Nek ra ngono gak kena nglakoni salat. Mergo setiap ana wong duwe hadas cilik, teh ngentut, teh nguyu, teh liyane iki seolah-olah ndok rai, ndok tangan, ndok sirah, ndok sikil ana penghalangi. Nah, penghalangi iku dilangi. Ora kok ngene lho. Wong sing ngentut bokonge kok sing diwudoni raine. Terus piye cara kowe? Ayo sing diwudoni bokonge ra. Kowe ku tau lara ta dak? Tau. Motom lara te disuntik bokonge kok ora motom. Tak kowe gelem motom disuntik. Aturan ku ngene iku, aja mbok bantah. Aku pre-pre sing ngentut bokonge sing diwudoni bokong. Babul wudu bab martelake wudu. Wudu niku Allah ling dawuhno ayat Quran dibarengno salat. Ya. Idza kumtum ila sholati faghsilu wujuhakum sateruse. Gene. Ayat wudu kok dibarengno karo salat. Iku nduduhno nek antarane wudu karo salat gadah keterkaitan sing ora iso dipisah. Wong kapan wudune khusyuk, mangke salate nggih khusyuk. Wudu kok pikirane jek dhuwit, engko salat ya ngono. Wudu kok jek sempat ngrasani wong nang jero ati, mangke salate ya ngono. Mergo pengaruh wudu katut sak jurone sholat. Mulai wudu dikonceng khusyuk, aja wudu karo jago. Senajan ora batal.
tapi nggawa pengaruh tenggene salat. Akhraja ngetokaken hadis Asy-Syaikhani sapa Imam Bukhari Muslim. An Abi Hurairah ta saking sahabat Abu Hurairah kala ngendika sapa Abu Hurairah. Kala dawuh Rasulullah sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isine dawuh layak balu. Layak balu ora kersa nampa Allah subhanallah salat ahdikum ing salate salah siji sira kabeh ida ahdas nalikane wis hadas hatta ya tawaddu'a saengga wudu sapa wong nek ana wong duwe hadas durung wudu salat dak bakal ditampa. Wa Abu Syaikh lan ngetokaken hadis sapa Imam Abu Syaikh an Ibn Mas'ud sanging sahabat Abdullah bin Mas'ud hadise Umira diperintahake bi abdin sapa seorang hamba min ibadillah sanging para hambane Allah yudrabu supaya digebuk fi qabri nang alam kubure mi'ata jaldatin kelawan 100 gebukan. Di antara peristiwa alam kubur wonten wong pikantuk jatah digebuk ping 100. Akhire malaikat moro. Wong iku terus takon malaikat, falam yazal monggo ora lebar-lebar sapa mayit mau yasalu nyuwun wa yad'u lan donga sapa mayit hatta syarat saengga dadi apa 100. Jaldatan wahidatan karek sak gebukan. Malaikat upah kaping 100 niku mangke kula lho kados napa dipun suda malaikat. Ya ya suda 10. Tesih 90 malaikat. Suda malih ya 5. Sing 85 suda malih ya 80, 70, 70, 80, 30, 20 karek 10 karek 8 karek 3 karek 2 akhire karek 1. Bareng karek sepisan jatah sepisan niku disguwebuk malaikat lek pisan niku famtala amangka kebuak kubur apa kuburane mayit mau alaihi ngrungkepi marang mayite apa sing kebak narun apa geni digebuk sepisan niku mau wut kuburan kebuak geni. Falan martafa'a mongko nalikane wis ilang apa geni anhu saking mayit kala takon sapa mayit malaikat alama ing atase dasar napa jalat tumu gebuk panjenengan ni ing malaikat kula salahin napa to sampean gebuk ngantos wobong kula. Ola dawuh sapa malaikat pelali yo innaka satune sira salaita tau salat sira salatan ing salat bi ghairi tahurin tanpa sesuci kowe tau ora ndek wudu anggar salat ngono re wa maror talan tau lewat sira bi madlumen kepethuk wong sing dianiaya falan tansur moko dak gelem nulungi sira ku ing wong kowe tau mlaku ana wong dianiaya nang dalan kowe ora kowe yo mampu lira gelem nulungi ngono kok lali kowe masyaallah digebuk samblekan kok terus kobong wal baihaqi lan ngetokaken hadis sembahyaki an Salman saking sahabat Salman hadis e idza tawaddu'a nalikane wis nalikane wudu al abdu sapa seorang hamba wong iku nek wudu nalika pas wudu niku tahatat mongko padha rontok anhu saking wong mau dzunubu apa pira-pira dosane dosane terus rontok resik kama tahatu kaya oleh rontok waraku hadhi syajarati apa godhonge iki wit. Dadi kan Nabi nembe pelampah ana wit garing dicerai kan Nabi
terus diyok wur ngasih resik rontok godongnya. Kanjeng Nabi dawuh Salman dalam kanjeng Nabi berhenti kayu sing tak ubah nggih godhonge di telas kanjeng Nabi wudu yang meniku wong kapan wudu dosane rontok kabeh kaya rontoke godhong iki mau. Wa muslimun lan ngetokaken hadis sapa Imam Muslim an Abi Hurairah saking sahabat Abu Hurairah pokoke jenengan maca kitab apa ae bab apa ae mangke ra Abu Hurairah duwe hadis e. Iki mulai gek ping pira ya Abu Hurairah kabeh. Nggih ta. Kusuwangking sregepe ngaji sahabat Abu Hurairah. Hadis e idza tawaddo analikane wudu al abdu sapa seorang hamba al muslimu kang islam awil mukminu ta sing mukmin fa ghasala mongko nuli basa sapa mukmin wajahu ing raine nek ana wong wudu pas nalika basa rai kharaja mongko padha metu min wajihi sangka raine wong mukmin mau apa kullu khati'atin sekabehane keluputan nadzara kang ngeti sapa wong ilaiha marang keluputan mau oleh ngeti bi ainihi nganggo mripate rontoke dosa kelawan apa ma'al mai bareng karo miline banyu yen kowe wudu biyun iki dosa-dosa sing nak mripat sing bareng ngeti wong wedok bareng ngeti wong lanang srut terus ilang resik ngoten niku ku kekuatane wudu. Tapi aja ngene wah nek ngono aku ndelok-ndelok angko nek bar terus wudu. Ayo nek iso terus wudu nek bar ndelok terus mati. Ndak liwat ya. Mulane iku ku didudono istimewane ora kok. Mulane iki nggo sing elek wong duwe senjata ora ngono. Bismillah. Bareng karo miline banyu au ma'a akhiri qatrin utawa bareng karo akhire tetese banyu. Jadi nalika biur kok urung mangke karek kurang sak tetes tus lho ketemune katut sing terakhir iki mau dosane. Ngoten niku. Fa idza ghasala nalikane mbaso sapa wong sing wudu yadai ing tangan loro ne kharaja mongko padha metu min yadaihi sangka tangan lorone wong mau apa kullu khati'atin sekabehane keluputan batosat kang nabok ha ing keluputan yadahu apa tangan lorone tembunge nabok ya ora mesti pemane napa nyopet di ngapura ning duwite balekno ora kok duwite dipek le nyopet di ngapura ya ora iso kok iku ana tanggungan hak adami tobaté kudu balekno sik nembe dingge wudu ilang dosa-dosa sing nang tangan nyelentik wong nempiling wong iku do ilang ma'al ma'i katut karo miline banyu au ma'a akhiri qatril ma' utawa bareng karo terakhir totose banyu. Fa idza ghasala nalikane basa sapa wong sing wudu rijlahi ing sikil loro ne kharaja mongko padha metu min rijlahi sangka sikil loro ne apa kullu khati'atin sekabehane keluputan masyad kang mlaku ha ing keluputan mau rijlahu apa sikil loro ne oleh ilange dosa ma'al ma'i bareng karo miline banyu au ma'a akhiri qadril ma utawa bareng karo terakhir totose banyu sing nok sike akhire kharaja hatta yakhruju sehingga metu sapa mukmin mau naqiyan hale wis bersih minad dzunubi saking pira-pira dosa iku keistimewane wudu titik dosa cilik nek dosa gedhe kudu ana tobat khusus nek bentuke dosa ana tanggung jawab kudu di
ijoli dise. Contoh tanggung jawab ring Allah ninggal sholat. Ya kudu ana kodho sik ora ngruda wudu ngesek raine ngelotok ning ora dikodoni sholate. Ayo ora dingepura. Utang burung nyaur sedurunge dinyaur ya wudu ngesek bengep raine. Ayo ora dingepura. Mergo bentuk itu so ana tanggung jawab. Wa Abu Dawud lan ngetokaken hadis sapa Imam Abu Dawud ane bin Umar hadis e man utai sapa wong tawaddu aiku wudu sapa wong ing mongko ala tuhrin hale ing atase isih suci sapa wong sing wudune mongko isih suci arep salat disunatno wudune nalika wudu sing pertama durung batal mergo ape salat meneh tinggo wudu meneh niku namine tajdidul wudu. Kutiba mongko dicatet lahu kute mau asyru hasanaten apa 10 kaapian, dobel 10 ganjarane. Ning disunatno tajdidul wudu nek wudu sing pertama wis tinggo salat. Nek dereng tinggo salat dereng disunatno wudu malih. Contoh wudu terus nggo maca Quran. Nggih. Terus ape salat kok wudune mboten disunahno. Lho aku tajdid re. Tajdid nganyar-nganyarno wudu iku disunatno nek wudu sing pertama sampun dinggo salat. Wa hakalan cerita Al-Ghazali sapa Imam Ghazali cerita annahu ing cerita annahu anahu setune kelakuan ru'iyah diimpekno ba'dul mauta sapa sebagian wong mati ana wong wis mati diimpekno tanggane fil manami sak jerone sare tanggane turu ngipi kepethuk wong mau faqila mongko ditakokake lahu marang wong mau kaifa haluka apa pertanyaan kaifa haluka kaifa iku kaya apa haluka utawa tingkahmu kan iya kan kabarmu kan sampan sing wis mati faqala mongko jawab sapa mayit kang awakku rekoso kang lha napa shalaitu tau salat ingsun yauman ing siji dina bila wudhuin tanpa wudhu aku tau salat ra wudhu kok kan jebul fawukila mongko diserahake alaya marang ingsun dzibun apa serigala yurawi'u kang meden-medeni apa serigala ni ingsun aku nang jero kuburan diwar serigala kok kan juga kae ngancani aku wedi ngancani nang kuburan fahali mongko taiting kae ingsun ma'ahu awar karo serigala fi su'i halin iku ing dalem ele'e tingkah jadi aku gak tau ngrasakno susah kaya susahku nang alam kubur mergo dikancani serigala bengak-bengok terus gara-gara nih tau sholat tanpa duwe wudu niku bahaya sangat mulai hati-hati ampun ngantos wudune ora sah nek rasa kan padha karo dereng wudu nek padha karo dereng wudu sholate ora sah. Wahakal Yafi'i cerita sapa Imam Yafi'i Imam Syafi'i ini ki ceritane kuat. Nyeritakno an Sahal bin Abdullah saking Imam Sahal bin Abdullah. Mencolot. Wahu kialan diceritake apa annahu apa cerita annahu. Annahu setune kelakuan Romadat iku blelehen. Ainul Junaidi apa netrane Mbah Wali Junet marotan ing dalam siti ambaran Mbah Junet iku waline Allah siji dinten mripate sakit digawa rene gone dokter
Faqala mongko ngucap ngendika at-tabibu sapa doktere. Ngeten Mbah, niki jenengan blelekene ora anggere blelekan niki. Niki penyakite jenengan parah. Inturit lamun ngarepake sira ainaika ing mripat kalih panjenengan, nek jenengan tesih kepengin mripate waras, falatusil mongko ampun ngenakake panjenengan ilaahi ma marang mripate maan ing banyu. Ampun jenengan kena notoyo nggih, Mbah. Mboten. Wadah otomatis ora wudu ra, ora oleh kena banyu. Falamma dzahaba nalikane mulih at-tabibu sapa doktere, tawad doa. Langsung wudu sapa Mbah Junet. Wassalalan sholat. Wong dirawe ngenakno banyu malah dienggo wudu. Langsung sholat. Badhe sholat ngantuk, tilem jeneng nggon sholat. Panama mongkon nulis panama lan nulis sare sapa Imam Junet. Bareng lilir. Bartangi turu, waras fabariat mongko waras. Ainuhu apa mripat lorone Imam Junet. Fasami amongko mireng sapa Imam Junet hatifan ing swara. Swara tanpa ana wong. Ya kulo hale ngendika apa swara mau? Ngendika ngene. Tarokal Junaidu ninggal sapa Junet ainahu ing mripate fi ridho ya krana golek ridaku. Wah, Junet istimewa. Ora mikir mripate mergo golek ridaku. Lamun wuto yo lah sing penting aku iso wudu. Malah waras. Falau talaba ka upama njaluk sapa Junet minni marang ingsun al jahannamiyina ing wong-wong sing dono neraka jahanam bidzalikal azmi kelawan mongkono teguhe atine kok kira-kira Junet ndonga ring aku nganggo kekuatan yakin ati sing tunggale dinggo wudu senajan mripate lara kok ndeke njaluk Gusti tiang-tiang sing nang neraka jahanam jenengan dalake kok kira-kira ndeke ndonga ngono la ajab tu yakti nyembadani ingsun. Ngoten niku wali kira kula jenengan yo dirawai ngenakno banyu yo ora wani temenan wong dirawai salaman ora salaman temenan ngasih rong taun tempat jenengan yo ngono eh. Dirawe rapat nang masjid yo melu. Wektal niku mbok kok wong iso do gendeng kabeh niku. Kula iku termasuk sing ora percaya. Senajan aku yo melu lara. Ning termasuk ora percaya. Wong ora masuk akal. Kula iku urip karo anakku 17 taun. 16 taun. Awar anakku. Terus ngejumatan, ya bonceng anakku lho. Tekan masjid kok kan jaga jarak ini utek ora masuk blas. Lho awar 16 taun awar anak. Mangkate ring masjid ya. Boncengan. Boncengan iku gang semeter ta. Gang 2 meter ora sedo bonceng. Mepet. Tekan masjid kon jaga ora masuk akal, blas ora masuk akal. Ana sing ngasih kedarung linglung mubang mubeng. Wis wong tuwa sisan. Badhe napa, Mbah? Damel vaksin. KTP-ne pundi, Mbah? Dereng gadah le. Damel KTP riyen ya, Mbah? Nggih. Oring kecamatan. Ajeng napa, Mbah? Damel KTP, kartu vaksinnya pundi. Waduh gwendenge ra. Gawe KTP ditakoni kartu vaksin, ape vaksin ditakoni KTP. Ada mubang mubeng tok sing gendeng nang dalan.
lu gendeng kok rombongan iku piye ndek ingenane nggih iki kok wis dicontoni Mbah Wali Junet masyaallah kekuatan teguhe ati nek ngibadah iku nggawa berkah dirawai wudu malah langsung dirawai ngenak no banyu malah langsung wudu iku Mbah Wali Junet kekuatan sing kaya ngono iku lho kok dienggo ndonga nyuwun Gusti wong-wong sing donok neraka jahanam jenengan tokno tak turuti Wali Junet bareng wis waras doktere kontrol falamma jaa mongko nalikane teko atau bibu sapa doktere waro alan pirsa sapa dokter alaina ing netrane Imam Junet sahihatan ing waras waras jan waras temenan doktere mlong-mlong kala nah tanglet ngendi kok sapa dokter ma fa'alta ma ing napa fa'alta nglampahi panjenengan lho mbah mripate jenengan jenengan napakno wah iku cara ngelmu dokter mawon setahun urung karuan waras kok malah sampean so waras wiris masa wong itu kala ngendi kok sapa Mbah Wali Junet tawanduk tu tak nggo wudu dok wassalaitu lan nuli sholat ingsun anu re, kowe mulih terus aku wudhu re, terus sholat nah dokter re, Kristen wakana sopa tabibu dokter re, tabib Nasronian iku wong Nasroni lu bareng roh mau langsung masuk Islam fa'amana mongko iman sopa dokter filhali sa'naliko iku wakana lan dawuh sopa Mbah Wali Junet dawuh ngeten hadha ilajul khaliq hadha utawi iki ilajul khaliq iku tombone Allah sing gawe makhluk lan makhluk dudu tombone makhluk dokter iki tombo langsung saka Allah ya kowe kudu paham aja engko malah nek ana wong lara kaya aku mbok kon wudu malah langsung wuto dene aku digawe waras Allah ya terserah Allah ra iki dudu tombone makhluk wa kuntu lan ana ingsun ana ya ingsun armadu iku blelekan ingsun wa kunta lan ana sira anta ya sira atobi baiku dokter aku sing lara lara waras iku terserah Allah kuwe tetep dokter ya manane engko nek ana wong lara kaya aku aja malah mbok kon wudu engko malah kedarung buta niku nate terjadi peristiwa kados ngoten wahakal yafi'i semanten rumiyin wallahu a'lam maulaya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairil khalqi Ya Arhamar Rahimin Ya Arhamar Rahimin Ya Arhamar Rahimin Ya Dzal Jalali wal Ikram Ya Hayyu Ya Qayyum
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi wa sallim. Alimna ma yanfa'una wa anfa'lana ma alamdana warzuqna ilman nafi'a wa amalan salihan mutakabbala. Taqabbal wa awsil sawaba ma qara'na wa ma tasaddaqna biha li arwahil madhkurin bihadal majlisil mubarak. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'afu'anhum waj'alil jannata maswahum wa naqihim minal khataya kama yunaqqas sawbul abiyadu minad danas. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wa dhalin. Assalamualaikum.